Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal suici fi fi analagata teman satu huni enggalem kenikmatan fi analagata teman satu huni ing dalam teman satu huni kenikmatan atau keenaan wasa'adatalan bejo wasa'adatalan bejo atau kebahagiaan libni adama ketuini anak adam iku ma'rifatullahi ma'rifat yang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala jadi sesungguhnya nikmat kebahagiaan itu adalah ma'rifat kepada Allah, kenal menjadi Gusti ilam lan urwa soko siro ilam urwa soko siro anna sa'adata semen setuhune anna sa'adata kuli syai'in ya anna sa'adata kuli syai'in temen setuhune bejone saben-saben suici-wici temen setuhune bejone saben-saben suici-wici wa lazata bulan lazati kula syai wa lazata bulan lazati kula syai wa rohata bulan kepenai wa rohata bulan kepenai kula syai rohkan niku ya istirahat istirahat niku ya istirahat niku ya leren leren niku ngepenane apa kalau traweh niku ya ngepenane apa dalam arti ora usah nggone istilahnya orang bisa ngoyo-ngoyo sampean kena traweh rong rakaat leren se ngopi-ngopi di se rokokan ya engko saja wis keselilan traweh meneh utang rakaat leren jagungan di se niku kena makanya dinamakan terawih pena walazata kulli syai'in lan lazati saben-saben suici iku tabunono apa sya'adatu kulli syai'in iku bimuktado ta'atihi tatrapane wa teke kulla syai'in iku bimuktado ditopatihi kelawan tatrapane wateke kula syai'in watobu'um kuli syai'in utawi wateke saben-saben suwici-wici watobu'um kuli syai'in utawi wateke saben-saben suwici-wici iku ma barang-barang iku ma barang-barang kuli kok angin jadi akan apa kula syai'in lagu kronoma jadi yang namanya kenikmatan itu sesuai dengan apa ya
tuntutan mata, tuntunan mata, muktado topati. Kemudian mata itu diciptakan sesuai dengan keperuntukannya. Contohnya dia, falazatul aini mongko utawi lazate utawa enake mripat. Falazatul aini mongko utawi lazate mripat iku fi syuari ing dalem pira-pira gambar. Iku fi syuari ing dalem pira-pira gambar alhasanati kang bagus. Walazatul udunan utawi enak iku peng lagate kuping iku fil aswati ing dalem pira-pira swara at-thayyibati kang bagus. Jadilah enake mata niku ya sesuai dengan apa yang dilihat, kuping itu sesuai dengan apa yang didengar. Makanya meripat niku iso nyawange barang iki api, barang iki elek. Ada tulisan sing ora teratur ya. Niku mesti tulisan pokoknya ini iki piye. Tapi ada tulisan semua api ngoten kok sawang yang penak. Terus kuping yo ngono. Ana wong maca Quran niku lek sesuai tajwid niku kuping niku sapa enak. Lanjate kuping niku. Tapi lek engko gak sesuai tajwid niku yo gak penak. Kilo A suarane kuwena ngoten nek kuping yo buwetan. Tapi lek gak penak yo nggih grundel kok kancang mudune kok kuwi. Jadi sesuai dengan keperuntukannya. Irung yo ngono. Nganggo sing ora enak kaya bengok-bengok. Ada koncone mentot kaya. Yo bengok-bengok. Tapi kadung sesuatu yang harum niku mah gue meniru nih. Wakan jalitan itu kaya mengkono-mengkono apa? Lazatul ain walazatul uzun sa'irul jawarihi utawi sekairine piro-piro anggota. Sa'irul jawarihi utawi sekairine piro-piro anggota bihadihi sifati kelawan iki-iki sifat. Tangan yang unuk senengane gerayai. Nah, enak barang sing kasar ya kroso, sing halus ya kroso. Terus walagatul qalbi. Niki sing penting. Walagatul qalbi utawi enake ati, lazate ati. Al-khosyati kang tertentu iku bi ma'rifatillahi, ma'rifat ing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu kawan maha suci ni Gusti Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Gusti Allah. Angkani wong niku bolak-balik muni ketenangan hati
pakai nih kata-kata yang mengatakan tidak ada yang lebih bahagia daripada hati yang tenang, nih pakai kata-kata semacam itu. Karena saking cupete akhirnya uang niku sing diharap-harap nih antengnya hati. Lah hati niku iso tenang, iso bahagia niku lah iso makrifat billah. Makrifat billah, makrifat billah itu bisa dicapai oleh siapa saja, semua manusia tanpa pandang bulu itu bisa mencapai makrifatul Allah Ta'ala dengan ya dengan usaha, dengan ikhtiar, semuanya bisa. Li'anahu krono teman setubuni al-qalbi iku makhlukun tindati aben laha krono makrifatullahi. Jadi hati kita itu diciptakan untuk apa? Makrifat billah. Makanya tidak ada yang membuat hati kita itu senang kecuali makrifat kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi uang niku lek wis kenal karo Gusti Allah kuwi ditalekne teng dene Gusti Allah. Lek wis dibarengi Gusti Allah niku lek uang iso berhasil semacam itu ya gak susah. Sampeyan kelangan duit 100.000 mbaman terus muni wis tak pasrah ning Gusti Allah. Tapi Gusti Allah wis ben dicipok Gusti Allah, tapi ngrundel ora iso dilani. Ya melambine tok iso tapi atine niku pancen manggah ngrundel tak kok iso ilang piye. Main ngono wae. Sampe dicipok pae dicipok kan ayo niku. Niku berarti sik urung iso makrifat billah. Uang niku lek wis iso makrifat billah, iso pasrah lepas sudah. Satu saya bilang malah sepen, plus saya pun tak mikir, utak pas mau ismis mikir lihat, mana? Ojo terus, pas pasrah nih gue Gusti Allah, tapi tengah mikir. Itu berarti belum makrifat sing tenang. Wa kullu malan utawi saben-saben barang lam ya'rifu kang ora ngerti tema sopo ibnu Adam, ibnu Adam iku idza arafahu ing dalem nalikane ngerti sopo ibnu Adam ema iku idza arafahu ing dalem nalikane ngerti sopo ibnu Adam ema farisa mongko bunga sopo ibnu Adam bihi kelawan mat kurung tahu kenal Gusti Allah, bareng kenal Allah. Suweneng hati. Suweneng hati. Kaya dhewe kecil niku wis dadi wong Islam niku ya sik urung patek makrifat ning dene Gusti Allah. Sebab awake sik duwe susah.
sing duwe susah. Kudune lek wis makrifat billah sing tenanan kuwi ora enak, susah niku ora enak. Isine makmur seneng. Seneng. Wong lek seneng niku awake sehat, lemu. Jadi lu ngelung-ngelung gue seneng hati mangane gak sepiro tapi kok lembu jadi hatinya seneng ayo, ayo mislu syatronji sepadane main catur sepadane main catur iza arafaha mongko iklim nalikani ngerti sopo ibnu adam ing syatronji fariha mongko bunga sopo ibnu adam pihak lawan syatronji walau nuhian lamuntin cegah soko ibn Adam walau nuhian lamuntin cegah soko ibn Adam walau nuhian lamuntin cegah soko ibn Adam anha saking syatronji lam yadurgha moko ora bisa ninggal soko ibn Adam walaya berkolak ora tetep walaya beko lan ora tetep labu ketuine anak Adam walaya beko lan ora tetep labu ketuine anak Adam anha saking syatronji opo sobrun sabar uang main sekat nih mulai uang sing sekat untuk mesur lali barang-barang saat untuk mendi padahal sekat pun yang mikir tapi ada kenikmatan di sana dicegah ya orang temen ini uang main patung temen semua temiku jadi orang yang merasa sekat kayu dipikir gitu. Sebab orang merasakan kenikmatan sekat ataupun permainan-permainan yang lain itu contoh salah satunya sekat sampai yang tidak mau pilih kafe ngono ya kurang tahu bareng bijak pisan ya rata iya yang kedua apa ya malik pena hari ketiga mana sudah diri rasa kerja wakan kehalikan kaya mengkono-mengkono syatronji iga wako aeng dalam mengalikan itu mibo sopo ibnu adam iza waqa'a ingal menalikane tumibo sapa ibnu adam bi ma'rifatillahi ingal ma'rifat ing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala fariha mongko bunga sapa ibnu adam biha kelawan pihak lawan sapa kuwi pihak lawan ma'rifatillah walam yasyur lan ora sabar sapa ibnu adam
anil musya agati saking ningali Gusti Allah. Jadi awak dewi niku bisa mencapai kebahagiaan sejati. Urip sing tanpa susah niku ora iso makrifat billah. Ya. Wong sugih niku sik susah. Wong melarat yo sik susah. Wong pinter yo sik susah, wong goblok yo sik susah. Tapi lek wis iso makrifat billah niku ora duwe susah. Isine metur dibalene tenggene Gusti Allah. Angel. Ternyata pengen seneng ati niku nggih angel. Angel. Tanpa grundel. Isine mekur alhamdulillah anak mau ngene kuwi ra ngene. Sampai-sampai ndonga mawon wis sampun dikon Gusti Allah iki cukup bareng-bareng pas njaluk sampe mos. Meskipun awak dhewe niku juga boleh merasakan kebahagiaan dengan perhiasan-perhiasan sing ndudu niki oleh ya, oleh Al-Qur'an. Nah ini Ulman harroma suatu haram Ulman harroma zinatallahi lati akhrajani ibadihi wa tayyibati min rizqillah Ul hiya dilazina amanu fil hayati dunia khalisatan yawmal qiyamah. Boleh kita itu menikmati rezeki-rezeki dari Allah itu boleh itu. Sampai seneng duwe barang sing sampeyan duwe niku oleh duwe sepeda motor ya demen oleh bentino tersini ya dipoles sawangi oleh mau. Boleh itu asalkan tidak berlebih. Koyok sampean budal teng masjid niku kudune gawe klambi sing api-api mengene sing pantes lah, sing pantes minimal sing pantes. Ojo terus gawe kaos ngepen aku mau nerima terus budal nih masjid gawe kaos gambare partai ojo saking nerima nih ngeklambi jebol-jebol ngeraulah lek duwe baju sing apik, sampean duwe sing apik. Wan sampean nek oleh pengen awet klambine, ya, pengen duwe klambi sing apik, sing awet. Niku pertama kali gawe niku dikene soal gawe. Ya bani Adam, khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin niku.
ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin. Lek anak Adam ini dari Gusti Allah. Dalam surat Al-A'raf. Lek awak nang masjid gawe klambi sing apik kan iku. Klambi sing apik kan perhiasan. Boleh kita itu sampean pengen klambi sing apik niku ora. Bahkan sampean kudu napa iki? Ning tempat-tempat sing tertentu pernikahan yang malam-malam ojo gawe ora apik sampean rimo mawon gawe kaos enak bisane apa kan semen bersih saking rimo nih jadi juga aneh masalah tuan rumah ini. Tapi gini ku wau kulu washrobu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ojo berlebihan. Kulu mangan sira kabeh. Washrobu ngombe sira kabeh. Wala tusrifu ojo lelungian sira kabeh. Innahu teman satune Gusti Allah iku la yuhibbul musrifin. Orang demen karo wong sing berlebih-lebih. Mangan lah orang. Ya Allah. Kadang luwe mangane luwe cocok ngono ya. Angel kali. Angel. Kelegean mawon sik larang sik larang sik didengar mlaku-mlaku sik kepak. Dua lek nek Muhammad. Jadi intine kita itu boleh menikmati perhiasan-perhiasan, menikmati dunia niku boleh. Boleh. Tapi gini mawon kulu washrobu wala tusrifu niku. Gusti Allah niku nggih menciptakan kenikmatan iku ing awake dhewe. Yo kita manfaatkan sebaik-baik, tapi aja berlebihan. Li anna ladzatal qalbi karena teman satu gune napa niki enake ati, lezate ati. Lezate ati. Iku al-ma'rifatu ma'rifat ing Gusti Allah. Makanya ini kan diomong ini kan oleh kolbun itu yurruhi awal diri ini ruhi awal diri ini itu Gusti Allah tapi baru di template yang menungso akhirnya nikul akhirnya malah selain Gusti Allah ya juga kelihatan indah awam perhiasan-perhiasan dunia ini cuma ada yang bisa mengendalikan ada yang tidak bisa ada yang sampai mencintai Allah dunia ini lebih mencintai dunia daripada Gusti Allah. Mengkane Kanjeng Nabi niku jenenge Ahmad, Ahmad niku. Berarti maknani lebih memuji ya. Lek Hamida kan muji, lek Ahmad niku memuji yang lebih memuji. Nah, makanya Kanjeng Nabi ini kulek muji Allah ini kulek ngalah-ngalah nih keindahan yang ada di dunia ini. Lah awak itu enggak.
oleh kon muji sepeda motor mana sih nggak tahu ngalah ngalah Gusti Allah. Sing lanang muji cah wedok ya kalau wah sampai ngeri sidur sidur sampai tidak ngira sopuru sampai diri wangi ninggalin sinamu ninggalin sembarang-barang tapi kalau Gusti Allah ya harus cukup sholat sangin menit barang Kanjeng Nabi waktu Ahmad memuji Allah itu melebihi daripada memuji dunia itu. Jadi awalnya roh niku ya banyak kebahagiaannya hanya melihat Allah saja. Wakul lama kanat lanteng dalam semangsane ono. Lan ing dalam semangsane ono apa al-ma'rifat al-ma'rifat iku akbaro luwih gedhe iku akbaro luwih gedhe lan nek ma'rifat itu lebih besar ya kanat mongko ono apa al-ladzatu keenakan kenikmatan iku akbaro luwih gedhe wali galikan krono mengkono-mengkono nopo ni ulama kanat al-ma'rifatu akbar ni fa'innal insana mengkotongan satu huni manusia iku idza arafa ing dalem nalikane ngerti sapa insan al-wazir ing perdana menteri fariha moho bunga sapa insan walau alima lamun meruh utawa ngerti sapa insan al malika ing raja lakana moko yekti ana sapa insan iku akzuma luweh agung apa nih farhan bungai roh perdana menteri wis demen apa meneh roh presiden ini walaisan ora ono walaisan ora ono apa maujudun barang kang maujud walaisan ora ono apa maujudun barang kang maujud iku asyrafal wa mulya minallahi tinimbang saking Gusti Allah. Ora enek barang sing wujud teng donya niki sing luwih mulya kecuali napa dibandingkan dengan Allah niku ora enek. Subhanahu wa ta'ala li anna syarofa kulli mawjudin karena teman satu huni mulyani saben-saben perkara kang mawjud Uh,
Wong nek dipikir yo bingung. Yo lucu, golek kebahagiaan hidup ning mbok ngayuni dene. Ning dicere golek ketenangan hidup. Golek ketenangan hidup sampai diwrewangi ning dindi. Bingung mencari ketenangan hidup, mencari kebahagiaan hidup. Pada hari itu kebahagiaan itu ada pada hati kita. Bila kita bisa makrifat tengene Gusti Allah. Akhirnya nek golek kebahagiaan hidup niku akhirnya ketemu awake dhewe. Sampeyan golek kebahagiaan hidup wis dolan ning dino. Yo engko balik teko omah yo balik nek susah nek. Li anna syarofa kulli maujudin karena teman satu guning muliani saben-saben perkara kang maujud iku bihi kelawan sebab Allah. Wa min bulang saking Allah sesuatu yang indah itu ya karena Allah, sesuatu yang mulia itu karena Allah dan dari Allah. Semua keindahan yang kita puji-puji itu loh, itu adalah yang membuat adalah sampean memuji dengan perhiasan-perhiasan. Awake dhewe kudu ngerti lek perhiasan iki gaweane Gusti Allah. Mas kondi lek gaweane Gusti Allah. Jadi semua yang wujud yang mulia itu tidak lebih mulia daripada Allah. Karena apa? Mulianya perkara di dunia itu dikarenakan oleh Allah. Sehingga mulia itu Gusti Allah. Wa kullu ajaibil alami lan utawi sekabehane keajaiban-keajaiban alam. Lan utawi sekabehane keajaiban-keajaiban alam. Sampai yang delok pemandangan kok sungguh indahnya pemandangan di sini. Kudune sampean langsung balik ya Allah, kita ini Gusti Allah langsung set. Aja mandek teko pemandangannya. Bungun tambah ono subhanallah. Yang ditambahi subhanallah itu menunjukkan dia ini adalah hasil karyanya Gusti Allah. Wa kullu ajaibil alami utawi sekabehane keajaiban alam iku asaru sun'atihi piro-piro labet ciptaane utawa gegaweane Gusti Allah. Semua keajaiban-keajaiban yang ada itu adalah merupakan hasil karya Allah. Nabi Musa iso belah laut itu adalah asaru sun'ati Allah. Tongkat jadi mulo itu adalah asaru sun'ati.
semua apa yang kamu pikirkan sekarang ini, apa yang kamu inginkan, semuanya adalah ciptaan Allah. Semuanya pegawaian Gusti Allah. Yang mentakjubkan bagi kita itu adalah Allah yang menciptakan. Fala ma'rifata mengkorano ma'rifat a'azza kandungan mulia min ma'rifatihi saking ma'rifatin Gusti Allah. Walalah gataran orang nolazat iku a'zom luwe agung min lazati ma'rifatihi tinimbang saking lazati ma'rifat ing Gusti Allah. Mangkane sok niku uang niku mlebu swarga niku ya sing ingin kenikmatan yang lebih, yaitu bertemu kalian Allah Subhanahu wa taala niku. Sampean sa'api-api'e omah kaya istana indah melebu ora ketemu wong ini kok kaya penak ya. Sampean golek ijahit omah ijahit omah apik Pak Jahit wonten tindak mulai nyapor ya ini pun neng swarga yang pun mlebu bleng niku ingin kenikmatan yang lebih, yaitu bertemu dengan Allah. Awake dhewe ya mlebu ning omah wabi arep golek izahet bareng petok zahid nih untuk omah api memang wis kaget tok gitu wis jagongan karo zahid masa Allah piye kabare api ya sejagongan omah api wis gak dibahas so yang ngono ning swarga nih lek kadung roh Allah kenikmatan surga itu kalah api. Nah soal uang itu tergantung ngamalnya api ya semakin cedek, semakin ador. Apa itu kan di? Walisan orang-orang apa mantun pemandangan balisan orang-orang apa mandurun pemandangan iku aksana luwih bagus min mandori hadrotihi tinimbang saking pemandangane mersani Gusti Allah. Tinimbang saking pemandangan ini pangersane Gusti Allah. Walagatu ma'rifatir rububiyati utawi lazate ma'rifat bongso pengiran utawi lazate ma'rifat bongso pengiran
utawi lagate makrifat bangsa pangeran iku muta'alliqatun hubungan bil qalbi kelawan ati fala tabtul nduk kan ulang ya. Wa kullu ladati syahwat ini mungkin utawi sekabiannya piro-piro ladati syahwat syahwat di dunia wa kullu ladati syahwat di dunia utawi sekabiannya piro-piro ladati utawa keenakannya syahwat di dunia iku muta'alliqatun hubungan bin nafsi kelawan awak jiwa wahia utawi ladzati syahwati dunia ikutan ketulu batal apa ladzati syahwati dunia bil mauti kelawan sebab mati lepas mati niku ora iso menikmati syahwati dunia waladzatu ma'rifati rububiyah utawi waladzati ma'rifat bangsa pangeran ya. Ma'rifat billah karpe iku muta'alliqatun hubungan bil qalbi kelawan hati fala taqtulu mongko ora batal apa ladzatu ma'rifati rububiyah bil mauti kelawan sebab mati meskipun mati tapi makrifat billah itu tidak pernah akan hilang tidak karena hati niku ruh niku ora tau mati enggak iso mati sing mati niku namung jas. Nah, sing seneng karo nopo dunia niku yo mekur jasate awake dhewe niki. Makane jasate mati senengane sahabat dunia yo mak. Ati niku ora ora iso mati, makane makrifat teng Gusti Allah yo ora iso hati. Lianal kolba karena teman setuhunnya hati ikulayah liku mati terus lianal kolba karena teman setuhan karena teman setuhunnya hati ikulayah liku ora usak opo kolbi bil mauti kelawan sebab mati baltakunu bale ono opo ladzatuhu ladzate kolbi iku aksaro luwe akeh wadauhu utawi cahayana cahayane kolbi wadauhu utawi cahayane ati wadau utami cahayane ati iku akbaru luwe gede lianna hukro temen setuhunnya kalbu iku khoroja metu opo kalbu minat gulmati saking peteng ilat daui maring padang minat gulmati saking peteng ilat daui maring padang Faslun wa'ala bishwa'ala al-fatiha.